Ndi-ndi jalukane wae Elisa. Iya. Iya, jalukane Elisa. Yen cek urung dadi sinden iki alah. Anak kos, heeh. Anak kos ya. Mangane ming anggere esuk Indomie. Awan Indomie, awake mengkingking ra karo-karuan kae. Kok iso ketemu karo kowe? Anu le apa jenenge entuk sarjana S1 meneliti aku. Wo, melu aku ngetutke aku nang ndi-ndi anggere anu kok. Wah kok kayak bisa seperti ini ya Pak, saya pengen anu meneliti sampean. Nah meneliti, terus dasarnya bocah suarane apik iso nembang. Wo. Terus takjak, oh terus rada kopen iki, oh iya, rada lumayan iki, mbiyen rambutnya brindel, elik tenan mbok sumpah. Oh toh. Belet, rambutnya elik, wah kayak kelawu ya kulite, rapopo, neng kan pinter. Kowe ya lunga wae tak tekani kok. Piye? Pak Seno mana ya? Pak Seno mana? Ndelik to kowe pas tak wawancara kae. Aku wegah omonganmu mumet aku tok wawancara iki radong leh ngomong. Iya. Ayo bawani Mbak Elisa. Nadyan wujud temong peksi. Bocah iki kaya kenjingan demit ana. Apa demit? Lho, lah kowe iki nek omong biasa wae kagok. Nek nyuwara nyinden kok iso pas sukaramu. Rak kaya anggere arep nyinden ana sing ngengslupi slep ngono to. Nyuwara. Iya. Monggo nek dikandani angel. Iya. Oh iki sambutan to. Oh, tak kira kon maca ya lah. Walike ditulisi kok ya wah iya. Ya apa-apa. Marang saking mempengmu kok. Saking semangatku kok ya matur sembah nuwun. Mbak Elisa panjenengan ingkang dipun tunggu para lenggah semanten ya. Ayo Pak sampeyan kudu jumeneng. Klintang-klintang numpak andeng abel klingklong. Ya opo, ya opo kabeh, ya opo. Ya opo, ya opo. Kuwi meneng kene ya opo kabeh. Ya opo rek kabeh. Ya ciri khase karo Yojo beda karo kene. Beda. Suwane ndi kowe Mbak Elisa? Petrokimia Gresik Pak Seno. Yo seneng banget nih pertama kalinya. Iya. Bisa ke sini. Basa Jawa, ora basa Indonesia. Yo pisanan aku teko mrene. Ngono kuwi. Men kowe iki basa Jawamu men ora kagok banget ngono lho. Iya. Yo oke nganggo basa Jawa oke. Iya. Wis mubengi kene 500 hektar wis tak ubengi padake. 500 hektar petrokimia wis mubeng kabeh aku. Pertama mau stadion wis tak ubengi ping 7. Ngantek lempoh sikile. Heeh, terus kowe jare mau tekan alun-alun. Aku. Tekan alun-alun barang. Iya ning alun-alun tekan weruh ana rumah sakit petrokimia barang. Mresake utekku, Pak. Mresake apa? Utekku. Utekmu rasa tok mresake kuwi wis gejala edan suwe kok. Iya, tadi. Ya, ora apa-apa. Ini Pak, tadi aku mau meralat ya. Meralat apa? Kan Pak Seno bilang ini nggak ada hubungannya, maksudnya antara wayang sama transformasi. Saya bilang ada banget. Wah, ada banget Pak. Karena apa? Lakonnya kali ini apa? Gatot Kaca Lair. Nah ini kan yang diusung sama Petrokimia ini adalah tentang transformasi bisnis. Besok Indonesia itu di tahun 2045 di 100 tahunnya kita tuh kemungkinan bakal jadi negara maju kelima. Jadi punya PDB itu urutan kelima di dunia.
Jadi sekarang kita memang masih berflower ya kan? Masih berkembang negara plus 62 yang berflower. Berflower. Itu anak-anak muda bilangnya berflower. Berflower iki apa? Berkembang. Oh. Ya, terus Besok dari tahun 2036 terus mau naik ke 2040 besok 100 tahunnya Indonesia ini, besok kita bakalan jadi negara maju. Kenapa? Kita udah masuk ke era digital. Makanya sekarang itu banyak perusahaan akan membuat dirinya lebih maju lagi. Hubungannya apa sama transformasi? Gatot Kaca kan dimasukin kawah Condro di muka. Bar mlebu jedejeng dadi Gatot Kaca nganggo kotang Ontrokusumo, Capeng Basunondo. Ya, kowe kudu apal mergane Bapak Kepala Pau ngendikake kamu itu lulusan isi jurusan pedalangan ya, S1. Pedalangan, Kotang Ontrokusumo, Capeng Basunondo, terus Basunondo. Terus apa meneh ya? Nah, Lali. Telumpah Madu Kacermo. Madu Kacermo. Heeh, telumpah ki apa? Apa sing go sikil? Sandal. Towo teklek nek cara Jogja. Iya. Dari yang bayi dia keluar jadi bisa terbang, bisa mengalahkan Yongko ceritane ben nonton. Nah, mosok yo tak kepoin saiki yo kudu nonton wayange ya ora, Pak. Bener kudu nonton. Ya, intinya besok semoga transformasi bisnis di petrokimia bisa berhasil jadi bisa jaya. Sebagai perusahaan yang perusahaan pupuk yang sukses banget loh di Indonesia ini. Udah masuk PT Pupuk Indonesia juga. Iya, 60% mencukupi semua petani di seluruh Indonesia. Ya. Iya, ada. Seneng Pak pokok men. Muga-muga sesok ditimbali meleh. Angkon sapa? Amin. Ya muga-muga kok. Dene ora ya ora apa-apa. Ya kan spesial ulang tahun yang ke-47 patang doso pitu. Patang doso pitu. 47 aja tok basake. 47. Nah, nek kari sing Indonesia diwalik 74. Dadine angka yang sama. Semoga bisa sama besok jayanya bareng. Petrokimia juga ikut bareng naik, Indonesia juga ikut maju. Sama. Soalnya memang waduh iki duren iki nek ngomong gini. Apa? Entrepreneurship kita itu harus walaupun yang orang kecil sampai yang industri yang tinggi itu orang yang besar semua harus sama. Sekarang anak-anak muda juga pinter loh Pak. Kita jualan positif. Mbak Ayu misalnya bulu mata di doll online shop. Wah wis dadi langsung kabeh do tuku pesen ngono. Aku dodolan kaos ya do pesen ngono kuwi. Saiki iki ya padha, iki wis mlebu Tokopedia aku mau ndelok wah luar biasa. Memang udah ke online sekarang. Petrokimia kene. Iya. Wis nganggo pesen online. Pakai online bisa. Pesen pupuk wis nganggo online. Ya online padake. Sesuk suwe-suwe pupuk ki saka apa? Pupuk ki saka telek. Teleke online iso ora gitu. Teleke online, Pak. Piye carane? Ah ya ora ngerti aku. Saya nganu kok saya maju kok. Iya. Iya. Kita nggak meninggalkan yang lama kok ya kan. Maksudnya sama ini semua untuk petani. Ini juga sama Pak Seno juga mengalami transformasi yang dulu wayang itu nggak ada. Kita nggak bisa lihat pakai media, sekarang pakai YouTube. Pakai YouTube. Iya, besok makin maju lagi. Jadi budaya itu maju, sosial maju, bisnis maju. Indonesia keren pokoknya. Ya, pacake, cerdas sih. Indonesia keren, S2 ming dadi sinden. Ayo. Weloh, iki nek aku rada di sini. Aku jane nek kowe ceramah akeh banget iki sok mesake lho Malensa. Piye kenapa nih? Utekmu iki jane ora pas dinggo ngene iki. Oh, ya, Maksude kowe iki mbok golek pekerjaan sing luwih apa ya? Asisten direktur apa-apa ngono lho. Jane ya, Pak. Ning kowe tangger pendak-pendak tak unekke ngono kuwi, saya itu enggak ingin seperti itu, Pak. Saya itu cinta budaya. Kuwi sing luar biasa. Kandhani kok Elisa yo. Ngene iki nek ora maksudnya kan aku iso ngewangi ben kabeh ora buta hal kaya ngene. Dadi kabeh ngerti, pakake. Sinden klebon kaya kowe kuwi jan iso pinter-pinter kabeh. Iya. Apa klebon padake aku sinden ki ngene iki terus klebon sing uteke kaya kowe kuwi tenguk nang kono kuwi engko pembicaraane sinden ki ora mung bangsa pembicaraan cara sanggule sesuk ganti ya ora ning pembicaraannya lebih tinggi ngono lho dadi mereka berpikir lebih luas lah. Ayo kowe barang to dalange. Dadi kudu mikir to saiki. Ayo kudu ngono kok. Aku kon mikir apa? Ya mikir apa sing rada keren sithik ngono lho ben ketok cerdas. Sindene cerdas jalane kudu cerdas. Ora sik. Kok ben ketok cerdas terus anggapmu aku ki pekok ngono apa piye?
Lah yo bendino ngomong dhewe, disauri dhewe, nangis-nangis dhewe, guyu-guyu dhewe. Wong tak rewangi tak sauri dhewe nangis-nangis dhewe ki yo goleke pangan kowe kuwi padake. Iya, Ding. Nek aku ra edan ngene iki ora ana wong nanggap kowe arep do mangan apa? Oh iya, ra sida nyinden aku ya, Pak. Ra sida nyinden kok ya. Makasih lho, Pak. Cah edan ora. Iya. Anjen iki ya cah pinter kok. Ya ning mbuh. Anu pun S2 psikologi kok ya. Dia cinta budaya kok no. Nek sing kepengin ngangkat dhek dadi pekerja kantoran ki akeh. Ning pendak-pendak anggere weruh aku terus, "Pak, saya itu nek weruh sampean mboten tegel ajeng ninggalke." Ayo wis kowe nyinden terus wae. Nggih kula tak nyinden terus. Iya, terus tak kon hitung-hitung. Saiki hitung-hitungan wae. Kowe dadi asisten sesasi bayaran sasi pisan. Saiki ben bengi kowe melu aku. Monggo nek ben bengi ping 29 ping 28. Wis pira entukmu? Oke sindene Pak, wis nyinden wae rasa kangelan aku. Ya ning boyoke ya tugel rasane omben bengi. Wah, tapi ra apa-apa seneng tenan Pak melu wayangan. Seneng saking senenge. Ya dipertahanke. Jelas ya, nggo percaya kenapa tidak ya kan? Nggih, ki uga. Juga telah hadir bersama kita Direktur Utama PT Petrokimia Gresik Bapak Rahmat Pribadi. Halo Pak Rahmat Pribadi. Bersama Wah, Ibu Tata Rahmat Ibu Pribadi. Wah, luar biasa. Kehormatan Pak kitai. Awak dhewe iso sowan di depan direktur langsung. Nggih, juga hadir Direktur Transformasi Bisnis PT Pupuk Indonesia Bapak Nugroho Kristianto. Ya, luar biasa. Ya. Lan Bapak Joko Utomo Direktur Operasi PT Mega Eltra. Ya, wah, jan matur suwun ya. Iki Pak Joko Utomo ketoke sing nimbali awake dhewe ketemu neng Taman Mini mbiyen kae. Oh iya. Iya. Berarti sesuk ditimbali meneh bakal Lengganan no ketoke. Lengganan piye? Ya iki biyen ditimbali, saiki ditimbali, sesuk timbali meneh, timbali terus, Pak. Amin. Sing dijaluk ya ngono kuwi. Ya. Nggih. Ki eneng sing nyuwun tembang sah. Nggih, wau panugraha nggih. Podang kuning. Podang kuning dipun paringi bawa sing kersane Mbak Elisa. Siap. Saking Pak Nugroho Kristianto. Oh iya. Ya. Apa iso? Well, bocah iki lagi ngetren no. Ya ning YouTube lagi viral. Oh iya. Ngono ya. Wis ngendi-endi jalukane wae Elisa. Ya. Iya, jalukane Elisa. Yen dek urung dadi sinden iki alah. Anak kos. Heeh. Anak kos ya. Mangane ming anggere esuk Indomie. Awan Indomie. Awake mengkingking ra karo-karuan kae. Kok iso ketemu karo kowe? Anu apa jenenge entuk sarjana S1 meneliti aku. Wow. Melu aku ngetutke aku nang ndi-ndi anggere anu kok. Wah kok kayak bisa seperti ini ya Pak. Saya pengen meneliti sampean. Nah, meneliti. Terus dasare bocahe suarane apik iso nembang. Wow. Terus takjak. Oh, terus rada kopen iki. Oh iya. Rada lumayan iki mbiyen rambutnya brindel elik tenan mbok sumpah. Oh to. Belet, rambutnya elek. Wah, kayak kelawu ya kulite ra apa-apa. Ning kan pinter. Kowe ya lunga wae tak tekani kok. Piye? Pak Seno mana ya? Pak Seno mana? Ndelik to kowe pas arep tak wawancara kae. Aku wegah omonganmu. Mumet aku tok wawancara iki radong lehmu omong. Iya. Ayo bawani Mbak Elisa. Nadyan wujud temong peksi. Bocah iki kaya kenjingan demit ana. Apa demit? Lho, lah kowe iki nek omong biasa wae kagok. Nek nyuwara nyinden kok iso pas sukaramu. Rak kaya anggere arep nyinden ana sing ngengslupi slep ngono to. Nyuwara. Iya. Monggo nek dikandani angel. Iya. Neno. Alus manis tur mrak ati Neno wasuwinggon kula lana
penonton ora ming neng halaman Petrokimia Mbak Ya. Elisa. Niki channel awake dhewe sing kraya-raya melu sowan mrene penonton seluruh dunia wis mencapai 15.000 penonton. Wah, luar biasa. Dalam rangka ini ulang tahun Petrokimia yang ke-47, penontonnya ternyata nggak cuma di sini, 15.000. Satu channel ya, Pak? Iya, satu channel. Iya. Mangga. Golek isi podang kuning. Ya. Iba bunga hengatiku. Iki sing cilok iki dari Ibu Tata Rahmat pribadi. Ibu Tata Rahmat pribadi. Nyuwun anu lagu Cinta Terbaik karo Shallow. Shallow. Shallow ki sing In a shallow. Itu lagunya Lady Gaga ya. Nganggo gamelan yo nganti momet ndase ya, Pak. antek momet dase. Iya. Ya. Udah ya. Nyanding bisa dadi tombo Nggih, matur suwun. Ya. Ne. esuk awane ngomah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang ora krasa esuk ganti wengi neman yang nganti
Trio kang nyawa Yang tak sawang menco ing apa Kekencangan na indi soko katawa Sering ngoceh dheweke malih soal tak suwon macang ijik Podang kuning agawe pikirku komen Seret ireng tak sawang katon manise Ibu bunga yang nganti nyanding sliran Ora tekan hati kekiwang liat Si bocah andutut hati kepranan Orang mando hatiku tansaya gatra Tansanani suntikan bututan Ya, sampun katuraken Sa, podang kuning Elisa.